Tak wiwiti saka iki anak wedok sing wis 3 tahun ora ketemu. Iya, sapa? Iki mbiyen nate viral, Nduk. Ya saiki sik viral. Ning mbiyen nalika karo aku taun 2018 mbiyen nate viral. Videone dipotong. Angger piyayi mesti kagungan nakoke kaya apa to Lintang Kairo. Mbiyen isih cilik. Iya. Saiki wis sak perawan. Wah, jan saiki wis cantik. Ha iya. Mbiyen sik alah-alah ireng. Ha iya, rambuté abang. Boroken. Ha iya. Saiki ayune kaya ngene. Ha iya. Sinten menika? Sinten? Sopir-sopir. Ha iya. Ya ngadeg sik nduk, ngadeg sik nduk. Ya, tak supoti karo kanca-kanca Madangkara nganggo Arum Bali. Ya, cok. Dados. Genduk Lintang Kairo. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu. Dangu sanget mboten kepanggih. Kula kangen kalian panjenengan, kalian Ibu Kesi. Kangen piye? Maksude kangen piye? Napa? Lek sampean sik cilik muni kangen iki antarane bapak karo anak. Lek ngene iki kangen piye ngene kangen kasih sayang. Oh, kangen diambungi ngono. Karo Bu Kesi maksude. Oh iya, walah kok wis semono to nduk saiki. Rumangsaku mbiyen iki sampean ora iso gedhe lho, tenan. Cebol. Rumangsaku sinden kok sak kucing ngono. Alah. Bareng 2 taun ora ketemu kok ya saiki walah kaya ngono. Saiki wis pinter dandan. Sik didandani karo buwe apa dandan dhewe? Dandan piyambak. Alhamdulillah. Nggih. Kaya ngono kuwi apik ngono kuwi jan. Iso dandan dhewe, saiki malah saya cantik, suarane saya apik, aku seneng. Nggih. Niki nembe belajar, Bapak. Seneng kali suarane ngono lho ya. Kelas pinten saiki? Kelas kalih SMP. Loro SMP? Nggih. Oh, sak baraan karo Mbak Niken iki. Nggih, leres. Lah iya, sampean yen SMP ngono ya sik pantes. Lek Niken iki kaya wis kuliah modele wong ngene. Modele wis kaya karo apa-apa no seneng modele. Ha iya. Nggih. Yo, salam hormat. Tak bocori, Nduk. Nggih. Sing ngefan karo sampean kuwi sing ngaturi sampean ki ya kejaba warga masyarakat Gunung Butak, uga Pak Kasun. Oh, Bapak Kasun. Heeh. Lah, enek spesial meneh ya kuwi Pak D Siswanto karo Bude Nyamiati. Oh nggih. Ngaturaken wilujeng dalu para Bapak Ibu warga masyarakat Desa Bulusari nggih. Dusune Gunung? Oh, Dusun Gunung Butak. Wah iya. Kowe muni Butak dadak isin nyapa? Nggih. Kalian Bapak sinten iki wau? Bapak Siswanto. Siswanto. Kalian Ibu Nyamiati. Ibu Nyamiati nggih. Dalu niki asrep sanget lho, Bapak. Asrep. Adem. Nggih, angine saking muri wau kebul-kebul. Sik to, angin iki angin apa geni kok iso kebul-kebul lho. Angin niku wau. Angin. Oh, saka ademe malah kaya kebul-kebul ngono ya. Oh, iya iya. Ya wis diterima-terimane, Nduk. Ora apa-apa. Aja sambat, tetep ikhlas ya to. Sampeyan nadyan to kanginan, nyatane lak sesuk bakal entuk sangu. Ha ta? Sawangen ki lho bapak-bapak, ibu-ibu. Kae semangat ora sambat mongko sesuk ora entuk apa-apa lho kae. Ayo. Tegese sampe yen sambat kalah karo ibu-ibu.
Lah Kalau ibu-ibu neng kono lho ki do lenggahan kaya ngene mongko ngisore iki lemah. Jajal nanti dileboni kodhok piye-piye ayo. Ibuke cantik-cantik niku wonten sing ngompong pisan niku. Ompong. Nggih. Ora kok ompong. Lah napa? Urung tukul. Oh, alah. Ha iya ngono kuwi. Heeh. Pake saiki piye Pake nyambut gawe apa Pake? Bapak sadean mendo. Ternak mendo. Mendo. Nggih, kalian niki disambi ndamel-ndamel lagu, Bapak. Wah, syukur. Ternak mendo. Mendo iki apa, Nduk? Kambing. Kambing iki lek ambung-ambungan piye, Nduk? Mboten semerep kula mboten nate ningali lho. Lek pas prei tanggapan ngono iki ndelok kambinge. Lah aku lek ngerti storymu sok-sok lak ya angon wedhus to. Oh nggih. Lah iya, kongkonen. Wedhus, kowe lek ambung-ambungan piye ngono. Engko lek sing disosor lek bokonge malahan. Iya to. Semerep to panjenengan? Semerep. Ngerti. Nate gadah. Nate gadah. Ya nate aku mbiyen diparingi piyayi sing nanggap aku Mojokerto paringi loro. Oh. Tak kongkon, ayo ambung-ambung ana. Sing ambung bokonge ngono. Terus akhire bukese nerokne ngambung bokongku terusan. Malah padake wedhus ora. Sing penting sehat ya, Nduk. Lintang lah, jan. Saiki sampean pengen nembang apa? Ayo. Kula pengen gelo nggih. Aja gelo to ditanggap. Biyen apa kuwi pandemi renek tanggapan wis ditanggap aja gelo. Kudu atine kudu seneng no. Nggih, niki lagune gelo ndamel bawa niku lho. Oh lagune jenenge gelo. Nggih. Oh iya. Nganggo bawa. Bawane apa? Asmarandana Pelok. Asmarandana Perak. Kaya apa? Iki sing blangkonan Yogya iki sapa? Pundi? Oh niku adik kula. Oh adike. Sapa ki asmane ki? Mirza Kairo. Mirza Kairo. Nggih. Sampeyan Lintang Kairo. Nggih. Terus dingon kae wedhus Kairo. Heeh. Wah. Ayo. Karo ning kono ki enek Nanang Kairo ya anu. Oh nggih, Mas Nanang niku. Ayo, wis teko tuk salaman karo aku. Pak Dalang bengi iki sindene cantik-cantik ngono jare. Apa roh batinku ora. Lah nggih to niku. Ayo. Yo Asmarandana coba. Saminten, Pak. Ning ngendi nggonku mau ki penontone ruwame, Nduk. Bareng sampean nembang langsung cep kabeh do gatekne karo suaramu. Nggih. Tegese pancen suaramu iki mempunyai energi yang kuat luar biasa. Nggih niki nembe belajar, Bapak. Nggih ning nyatane sing nonton langsung sirep kok. Aja kok piyayi-piyayi kuwi. Kupu lho mau mabur meneng iki ngrungokne sampean lho iki. Nanti malah Neno. Bareng tamu kowe longo no apa pancen wis ra tresno Lah kok tembange iki ngrembug bab katresnan, Nduk. Jujur wae, Nduk, karo Bapak. Apa wis duwe pacar sampean? Dereng, mboten wonten pacaran. Nggih. Ora wani. Nggih. Syukur rasah pacaran. Lah teng napa? Haram ya. Oh nggih, haram. Haram ya. Anggap wae enak wong lanang nyedakno haram pergi. Mbak Niken menika sampun menawi.
Mbak Niken. Iki to, bola kuwi iki nambah gotok semene gedene kaya. Kowe karo wong lanang kaya pengen mangan nek Niken kuwi ora. Ayo kaya tiwik ya. Ayam. Ayo. Kaya ngene lelakonku Niru Bu Kesi iki lho. nggih Dadi Bu Kesi iki lek ora nyinden saiki lak kudungan. nggih Salate ya ora keri. Ngerti wong lanang ganteng langsung dingkluk. Ya ta. Jaraki karo penonton langsung astagfirullahaladzim. Jiwiti karo penonton langsung subhanallah. nggih Bareng dikeloni meneng ae. Kok. Nana. Yo. ninggal aku gawe Apik, Nduk. Iki apa iki? Bawane iki karyane sinten? guru kula Bapak Sinten? Mbah Triman Mbah Triman. nggih Jangkepe sapa asmane? mboten semerep Oh, dadi dengan nama Mbah Mbah Triman Triman. mboten Sumerep ngono ya. nggih Mbah Triman ngoten kula Oh, daleme ngendi? Purworejo Purworejo. Pare Kediri. Pare Kediri. Nggih, Karo Baladewa celak. ngendine iki? Pundi niku? Niku lho celak daleme kalian kula. Oh iya. Nggih. Iya. Ki malah tekan ndi ora. Ya wis, wis rekaman terus sampean dadi selama pandemi ini rekaman terus. Nggih. Heeh. Ndamel video klip kalih fokus niku lho ndamel lagu. Heeh. Apik, Nduk. Padha iki ibu-ibu Waranggana iki pas pandemi wingi ya gawe video. Nggih, video. Mbak Tutik iki gawe video porno iki ndek iki. Malah porno. Ngelek ora. Lah mumet kok ngrasakne pandemi ora tanggapan-tanggapan. Akhirnya, "Hai guys." Haus hiburan nggih. Hiburan. Hiburan. Ning saiki wis eling dhek wisan. Ayo. Lah iya. Sampeyan kudu tetep semangat, upamane ra tanggapan ya rekaman, gawe video klip ngono kuwi. Pangestunipun Bapak. Diupload nang YouTube ya toh? Nggih, leres. Pamane kok sampean sok wis ibu-ibu wis sepuh ngono iso ndelok neh. Wah, jaman aku mbiyen kaya ngene iki. Dadi menabung karya-karyamu ke dalam dunia digital. Nggih. Ngono ya? Nggih. Nggih, sip. Coba saiki gelo kaya apa? Yo. Ning endi nggonku goleki but apete mung pengen ketemu nadyan ado tak parani menuruti karepe ati
Mirasa. Ngerti sampean mirasa iki? Mirasa. Napa niku? Mirasa ki ya yen dirasake kepenak. Oh, Ngono lho. nggih. Heeh. Dadi sampai ke dalam. Nah, dari situ iso menyentuh terhadap hati para pendengar, para penonton, mergo saka apike sampean membawakan menjiwai karakter tembang gelo mau. Oh, nggih, pangestunipun, Bapak. Iya, apik Nduk. Terus tekun belajar lho ya. Nggih. Sekolahe kudu pinter, Nggih, leres. nyindene kudu ada peningkatan. Nggih, siap. Aja mung nyindeni nggen lagu-lagu tok. Nggih. Ayak-ayak dibelajari ya. Nggih. Terus engko lek teko kek sore ngono ngewangi ibu-ibu kuwi nyindeni patalon. Oh, ayak niku nggih. Ngono lek Napa? komplite ora no patalon Napa? diwiwiti saka gending cucur bawuk. Ya. Oh, gending cucur bawah. Heeh, jenenge kuwi pancen. Heeh, ngono kuwi. Ngono kuwi. Terus engko munggah neng apa ki jenenge Parianom, Oh, terus nggih. ladrange Srikaton, Sukma Ilang, ayak-ayak, Nggih. terus repek, sampak ora disindeni ya. Oh, nggih. Ngono kuwi. Men komplit ngono lho, Nduk. Aku percaya sampean ki duwe aura yang sangat luar biasa, mempunyai karismatik yang hebat, yang mempunyai daya tarik terhadap penonton. Lek kok tekuni tenanan, wis to. Sampean mesti dadi nun sewu sinden ora mung kondang, ning profesional dan sangat viral. Amin. Heeh, cucuk lho Nduk nyindeni timbangane derep ya toh. Napa niku? Lho, sampean derep ora ngerti to? Dereng. Masyaallah. Takon karo ibu sesuk ya. Nggih. Bu, derep ki apa? Ngono ya. Heeh. Olah tani. Eh? Sanes, tani. Yo gaweane petani ngono kuwi. Oh. Pun genduk lintang nggo Nggih. meneh. Ya, Iki ana pamundhut, ya diwaca dhisik. Saiki genti genduk. Nah, iki Niken Salindri dhisik. Ayo, kaya apa? Yen kutut manggung nggo pase yen goro-goro. Ayo, karo Pak Mantri Teguh men ngenteni. Ayo, Lah diaturke saiki ndakku kundur. Ayo. Coba Niken Salindri coba ya disupoti kanca-kanca ngangge cublak-cublak suweng. Ya, mangga Cok. Dados. Cuba suwang suwang keteng keleter rambut katunduk kutel pak empole ralere sapa kuyu ndelikake sir pon ndelik kopong sir pon ndelik kopong Cuba suwang suwang keteng keleter rambut katunduk kutel pak empole ralere sapa kuyu ndelikake sir pon ndelik kopong sir pon ndelik kopong sir pon ndelik kopong. Iki. Selamat malam Cahayu. Selamat malam Sugeng Dalu Bapak Cahyo Kun Sajwi. Kun tadi kun sasi. Nggih kersane apa agak-agak gaya ngoten. Ayo. Jare ibumu mau ngendika sampean rada lara. Tiro sinten? Ibumu? Ibu sinten? Yo, kowe sing nglareke kowe iki sapa? Oh, ibu kula ta. Lah teng mriki niku ibu kula wonten kalih, ibu kandung kalih ibu Kesi. Oh iya. Nggih, makane jenengan jelas riyen. Oh, ibu kandung mau ngebel Nggih. karo Bu Kesi. Niki kan nembe gerok, nembe Alah. watuk ngono. Oh, nggih, ndek wingi saking rumah sakit. Nih mboten napa-napa niki. Pun sehat walafiat kok. Nggih, Alhamdulillah. Bapak. Pokoke lek nderek jenengan niku semangat 45. Pada hari kemerdekaan ini harus mempunyai semangat yang tinggi. Jadi negeri kita semakin jaya dan kita juga semakin jaya. Ngoten lho, Pak. Amin, ya rabbal Amin, alamin. Niki acarane napa, Pak? Acarane bersih dusun, Bersih dusun. HUTRI, Nggih. terus karo suran. Oh, acarane dadekne setunggal ngoten to? Telu dadi siji. Niki ngirit napa? Anjane pelit niki. Apa? Ngirit napa pelit? Lah kudune piye kudune yen Lah munggung kudune piye? suran dhewe, kemerdekaan dhewe. Oh, suran Ning- yo wayangan dhewe, Oh, kemerdekaan nggih. wayangan Nggih, dhewe. no, nggih. Terus apa kuwi jenenge sijine apa mau? Bersih dusun Bersih yo dusun nggih wayangan dhewe. dhewe. Nggih, kudune Setahun ngoten. ping telu berarti.
Nggih no. Oh, lek caramu ngono kok daleme Pak Kasun ngarepe ditulisi Kasun Sida Ludes ngono malah. Sampeyan. Alah nggih mboten apa ning tetep disyukuri alhamdulillah. Sanes lek teng desa kula namung elektun, Pak. Nek teng desa kula namung elektun. Loh, sampean ki sinden kondang mbok digerakke piye ngono carane? Nanggap wayang apa-apa ngono. Loh. Lah wong kula nggih tanggapan kok teng desa kula nggih ndike tanggapan lek nggih pripun ngoten malian. Oh iya, matur kenal karo Pak Lurah nggenmu. Mboten kula mboten nate kenal Pak Lurah kula. Oh, kenalmu karo sing nanggap-nanggap tok ya. Nggih. Oh iya, ora apa-apa. Kula niku nggih mboten sombong, kurang serawung ngoten, Pak. Loh, kurang sarung kok mboten sombong iki piye to? Kuwi tegese pamane kula mboten sombong, kula menika lari pinter. Lah kuwi pas. Asline kula menika mboten sombong. Sejatosipun kula menika kucluk. Lah kuwi malah tunggale kuwi mau ora. Wis lupakan. Ayo matur sing karo Pak Kasun. Nggih, Pak Kasune sing pundi niki, Pak? Kae lenggane. Oh, sing damel jilbab maksudnya niku. Ah, kuwi dadak Oh, nggih, Pak Kasun sugeng Pak Kasun. Matur suwun sampun nimbali kula Pak Cahyo sak rombongan dan juga Lintang Kairo. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu, Pak. Mugi-mugi panjenengan panjang umur lan ora lokak ning malah kebak rezekine. Lan kagem sedaya masyarakat teng mriki Desa Gunung Gundul. Napa? Gundul karo botake beda. Lek gundul iki entek kabeh. Lek botak iki sing tengah tok sing entek ngono. Oh, ngaten. Heeh. Kagem sedaya warga Gunung Botak. Heeh. Nggih mugi-mugi pikantuk rezeki saking Gusti Allah, pikantuk berkah saking Gusti Allah, tambah rukun wargane, tambah rezekine, tambah anake, lan mugi-mugi saged nyaur utange. Allahumma amin. Lek amin ya setengah-setengah lho, sing sepuh kok tambah anake ya bingung. Ndungane sing pas wae. Lah, kula ndongakne sing napa jenenge tasik nom-nom ngoten niku lho. Oh iya, mula dijelaske. Lek tambah anak kan nggih tambah rezeki, ngoten lho, Pak. Durung karuan, zamane wis beda. Lek anak akeh-akeh lek ora nganti tanggung jawab ya padha karo nyitak kire nduk saiki iki. Lek mbiyen iki pancen banyak anak, banyak rezeki. Mula terus akhirnya difilter lagi ada program KB 2 anak cukup. Ngono tegese men efisien upamane iso ngragati ing bab apa kuwi jenenge dhuwit diragati sekolah iso. Ning perhatian untuk anak yang banyak itu sulit. Oh, ngoten. Dadi 2 anak cukup ngoten. Cukup. Laki-laki perempuan sama saja ngono. Oh, nggih, siap Pak Cahyo. Niki kula dikengken apa, Pak? Yo nyinden mosok areng geblok kuwi ya enek lho ora. Sik, niki kula kok mboten penak kalih omongane jenengan mau. Pripun Lintang pun gadah pacar napa dereng? Terus Niken kok sopan men, rajin salat. Mboten wau, mboten ngomong ngoten kok. Piye to? Niken iki bocah ngomong pripun, Bu? Arti blok. Pripun, Bu? Bu Kesi yo mbelani yo. Mboten pacar niku saestu senengan kula, Pak. Saestu niki. Dadi wis duwe pacar kowe. Lho, kula niku lho lek mboten wonten pacar niku kula mboten doyan maem malahan. Pacar apa maksudmu? Nggih, umpami pecel ngoten niku dikeki pacar. Sego goreng ngoten niku dikeki pacar. Ngoten niku, Pak. Dadi seger. Kuwi jenenge acar. Lek sego goreng ki acar, lek sego pecel kuwi capar. Ayo. Oh, dadi benten, Pak. Kali pacar niku benten. Heeh, beda. Lah lek pacar niku napa, Pak? Pacar? Nggih. Pacar itu adalah orang yang dicintai namun belum berkeluarga. Kuwi. Lah belum berkeluarga kok saged dicintai, Pak? Iki weh. Pripun, Pak? Lek tak jawab jane aku jawab ya iso lek tak Lek jawab. sampun berkeluarga tapi dicintai niku senes pacar. Bojo. Oh, bojo. Berarti ayah kula niku bojo kula. Sapa? Ayah. Kula kan cinta ayah. Berarti ayah niku bojo kula, kan sampun berkeluarga kali kula. Sik ora ngono. Iki angel men to iki diarane. Bapakmu karo ibumu lak saling mencintai. Wis sing enek nang kene Pak Cahyo karo Bu Kesi saling mencintai. Lah kuwi bojo. Oh, nggih. Ngono, heeh. Terus? Ning cinta antara bapak dengan anak-anak dengan bapak itu adalah sayang. Oh, sayang. Tidak berangkat dari nafsu. Heeh. Oh. Mudeng. Lek
Pacar napa, Pak? Lek pacar pripun? Piye to iki? Pacar kuwi wong lanang gandeng karo wong wedok, ngono kuwi ning urung berumah tangga. Oh, ngoten tasik kenalan TTM. TTM apa? Teman tapi dekat. Kowe ngerti singkatan apa ora to? TTM teman tapi dekat iki lho. Teman tapi mesra nggih. Oh, iya. Ngapunten kami serontolen iki. Iya. Sing penting sekolahe lho, Nduk ya. Nggih. Lek ngevlog nang IG aja nesu-nesu ngono ya. Mboten, Pak. Iya, ono nesu-nesu aku melu tratapan nyapa cah iki ora. Saiki ana pamundhut caping gunung ngaturno, Nduk. Ayo. Siap. Heeh. Caping gunung dening Mbak Niken Salindri. Pancen karaktere beda, yen lintangi alus. Yen Niken iki pancen ya cara sego pecel ya pedes kae. Kula niku alus, Pak, asline. Asline ya, Nduk. Nggih. Heeh. Lek pas turu niku alus kula. Mboten saged nesu-nesu, nggih mboten mencak-mencak ngoten niku. Heeh, bener. Ya saiki nembang lek ngono, yo. Caping gunung. Dijenglengne ya, Nduk. Dijembeng, Pak. Jenggleng, peh bocah iki. Wah, iki mari tratapan ora. Sing jenggleng sinten jenengan? Sing jenggleng jenengan. Ya aja aku ndalang kudu demes nang kene mosok jenggleng ora. Aja lek nanang aja. Anjlok ke bumi. Ya engko kan iso karo jenggleng dhewe wong ya cah pinter. Ayo. Sinden cerdas. Saben bengi tepuk tangan Pak Bu. Dek mau lintang kompak, bareng aku gak kompak. Lho ngono sing meresapi sik, ngrasake suarane kaya apa. Kula anggere teko titik wis rasa kok perintah mesti tepuk tangan. Ayo. Dadi sampeyan ora perlu tepuk tangan anak-anak kaya guru TK sampeyan. Yo. Apa, Nduk? Ayanmu kumat, Nduk? Niki badhe mencolot, Pak. Biasane lek jenggleng niku kudu ancang-ancang, Pak. Oh, betul. Nyon sewu nggih Bu Kesi nggih. Mungkin mboten napa-napa to? Sih. Oh, nggih, Bu Kesi siap. Niki saestu mboten napa-napa to kula. Ora apa-apa, bebas iki. Siap. Sak dhuwur-dhuwurmu. Ndang. Niki jarake pirang meter niki, Pak? Saestu. Oh, nggih, siap. Ken. Pripun, Mbak? Lamun jengglenge kapan? Selak isu no iku. Lah kula ngenteni sing ngendang niku lho. Lho sing ngendangi ngenteni sampean kok. Malah padha ententenan nang mencolot. Ngono. Lah sampean mencolot akhirnya keluar keringat, terbakar, kolesterolnya akhirnya sehat. Ngono. Oh, siap. Bar iki sing dhuwur to. Jenengan ngelokne kula gadah kolesterol. Ora, sing jenenge anggere kakean maem, makanan apa saja pasti mengandung kolesterol. Apane yen basane gorengan, kulit iwak ngono kae. Oh, nggih. Mugi-mugi kula aman, mboten kolesterol. Amin. Ayo. Tuh, terus e. Yen mamaja Jos, kuwi jenenge totalitas sing ngono kuwi. Oh, totalitas tanpa batas ning ya sikil. Ya Allah.
gak enek apane ta iya. Ora apa-apa, Nduk. Lek enek keseliomu tak tambakne ora apa-apa. Ah, mboten apa-apa wonten tambane biasane nggih. Apa ya? Heh. Heeh, wis to aja meng anjlok nang isor, kok nang kali barang ya, Nduk ya. Gampang. Niki mengke lek sampe kok gunung botak niku kula anjlok niku lek sansaya sip. Oh, aja anjlok nang gunung mandul kondakan. Ayo. Kula tang ngisor mawon nggih, Pak. Aja nang kene, aja nang isor. Soalnya teng dhuwur niku mboten penak lho, Pak. Kula Penak. Kula mboten penak kali Bukesi. Penak wis tak jaluk ning ngapura, nuwun sewu, Bu, ngono. Nyuwun sewu nggih, Bu. Wah, Nanang cemburu Nanang. Nanang niku ndek winganane nembak kula, ndamel chat tapi. Piye? Kan gelem dadi pacarku gak ngono. Tapi chat niku Pak, saestu chat. Oh, terus? Chat teng HP. Heeh. Iki jelas Nanang po duduk wong rada ndak blabur ngono kok. Iso ngechat aku ngoten lho Pak. Lho iso saiki, iso teknologi canggih kok. Mau ya WA aku yo ana. WA pripun Pak? WA pripun? Pak Dalang, pripun kabare? Kula pun teng panggung, jenengan teng pundi? Wah, panggunge lampune padhang. Mungkin diaturi mingkah nggih Pak nggih? Iya no. Sengko ae pas entek-entekane goro-goro ngoten lho Pak. Jahat men kowe ora. Yo. Jogete apik, suarane bantas. Ayo wis komplit cah iki. Yo dipalarke ya, Ken. Nggih. Ya. Yuk. Luwes kaya ngono to Ken. Nggih kula mawon nggih gumun kok. Kula niku jane niku tasik kelas 2 SMP. Sami kali lintang. Heeh. Ning kok ya kula niku kok koyoke kok gegeden apa kula niku biyen niku mboten munggah napa ancene digawe ngene apa. Kula niku nggih sampe bingung lho, kula sampe tanglet peng bolak-balik kali ibu kula. Takon piye? Mah, kula aku ki TK ki munggah apa gak to aku niku. Terus Bu mune jawab piye? Munggah nggih. Wong kula nggih 2008. Tapi kok gegeden ngene to, Pak? Ora, masalahe aku ya takok karo ibumu. Nika niken kok iso gowedhe men pripun to, Bu? Lah pripun? Mosok dina lek mangan ping 10 kok. Mboten, Pak, ketoke kok nganu, Pak. Napa? Kesuwen teng jero kandungan gitu ya, Pak. Lah kowe pirang taun? Ketoke mayahe metu 2005 ning mamah kula niku tasik mboten pengen ngetokne kula. Heeh. Dadi malah diundur 2008 ngoten malih. Oh, ya akhirnya awakmu kerasan ning jero ora gelem metu-metu terus digetak bapakmu. Ayo Ken, ndang metu gentenan karo aku. Gentenan Mas Bapak. Loh, kok saged? Kok saged gentenan kalih bapak niku pripun? Tegese engko lek sampean metu to terus digendong karo bapakmu. Kuwi lek sing gendong anggap lek ibumu terus mergo ning kandungan. Lek metu kan digendong pakmu gendi. Lho maksude. Siap-siap. Wis apusi ae ngono.
Aku tak nyuwun parikan karo ibu-ibu Waranggana ya. Siap. Ayo, Gunung Botak. Ayo. Botak. Kudu ana hubungane donga kanggo Gunung Botak. Kula nggih saged lho, Pak. Ya sampean sik lek ngono ndang. Ibu-ibu sik no, Pak. Niki bingungne to iki. Lho maksudnya mengke gentenan kali kula. Oh iya, wiwit saking Mbak Lia, ya Mbak. Ya. Mangan salak, Mangan salak, ngombene kopi. ngombene kopi. Warga Gunung Butak mugi kathah rejeki. Amin. Kula percaya yen piyayi Gunung Botak mesti piyayi yang berbudaya. Mang amin ini ngangge nada, Pak. Allahumma amin. Cobi, Pak, sareng-sareng, Pak. Ibu-ibu, yuk. Jiro lu. Allahumma Wow, piyayi berbudaya. Iki lho Pak Kasun lho. Masyarakatmu pinter-pinter nembang, kudune wayangane setahun ping 3, Pak niki, Pak. Selanjutnya Mbak Trihastuti Tirnawati gitu. Heeh, tenan. Iki lho senenganku. Hanje. Cecak. Kok cekak men to, Dik? Ya ora apa-apa, sesekali kan sing pendek mosok dawa terus. Oh iya. Ya. Mencoba yang pendek-pendek. Nah iya, heeh. Cecak. Cecak. Terus? Nelek. Kok nggih apik to, Cak? Oh, neleke kowe kuwi ora. Gado-ado gurun nyetakne cecak nelek ora. Warga Gunung Botak mugi-mugi betah melek. Iya. Heeh. Diamini Pak Bu yo. Allahumma Amin. Kan kali tirakat nek betah melek niku. Oh iya betul. Nggih. Entuk berkah ngoten niku. Ya, Nggih, sampun. nggih tak acak, Bu Kesi. Yo, diacak sih. Ayo. Tuku kotak Tuku ngwadah kasur. Mugi-mugi masyarakat Gunung Botak Batok. Bener, botak kok. Tansah subur makmur. Oh, Pak. Allah. Allahumma amin. Mbak Uun Febriandari. Ya. Iki mesti lucu gitu. Ayo. Pak, Kowe karep parikan penyeluk wong. Oh, gurep. parian bebas to, Pak. Oh iya wis. Pak. Tukoke Sik to ra penak blas. Pak. Iya. Pripun to? Kula mikire ngoten lho, Pak. Ya wis jajal terus piye jajal pengen ro. Pak. Tukoke apem. Lah wis duwe dhewe kon kokne ora. Warga Gunung Botak Ah. mugi ayam tentrem. Oh wah, yo Allah. Allahumma amin. Umi, yo Ayo. Numpak. Iki ada ngirit-ngirit men ta parian. Wis syukur numpak. Ora bayar. Piye numpak apa? Numpak. Heeh. Numpak ning dhuwur. Ah iya jenenge numpak nang dhuwur nek numpak ning ngisor ora. Berarti nek ngisor ditumpaki kuwi ora. Warga Oh sik to. Kuwi lho iso numpak ning dhuwur ya wis bener pancen kata-katamu. Lah nggih. Lah wis jelas aja diperjelas lagi ngono. Ah iya. Lah kersane pas kok, Pak. Oh iya wis karepmu kono, Ndang. Dipasne. Oh iya. Wah iki wis mulai. Numpak. Oh iya. Numpak ning dhuwur. Terus. Warga Gunung Botak Heeh. mugi panjang umur. Allahumma Amin. gendok lintang. Ayo coba. Aja nerokne mbakmu lho ya. Nggih. Heeh, sing apik aja kok. Ngisor. Heeh.
Tuku jamu Tuku jamu. ning Buati. Sapa? Buati. Buwati, ya neng Buwati. Terus Warga Mulusari mugi kathah rejeki. oh iya. Allahumma Amin. Bulusari kudune tibane I mau. Dadi pertanyaane I. Mau sampe lek tuku jamu. Ngono to. Dadi ya pancen Bulusari senengane jamu ya to. Ning Loh. goleki sing I kudune. Jamu kan bulu tok to, Pak. Lah sarine terus piye? Sarine turu, Pak. Buati. Kowe tak kepruk kowe ora. Kowe nganti kliwatan Mbak Laras iki mau urung Wah, jan-jan iki. Iki mesti apik iki. Jan iya kaya. Apik iki, apik banget iki. Nano. Cocok. Ya Mbak Laras. Apik lho, Pak, iki parikane lho, Pak. Urung. Nano. Maem soto iga. Sik to Ras. Liyane iki do apik-apik lho. Pak, namine Laras. Lah ya Laras kok ora Laras iki piye? Kudune lak ya kaya wong ngono kaya Mbak Lia mau lho. Nanenene. Dikewek-kewekke ngono lho. Nananene. Nah, ya yuk. Mamam soto iga. Aduh mati aku. Wis ora contohno jajal Mbak Lia. Yo, cakepane padha. Mangan soto iga, yo. Udu mangan. Iya kok sik. Mamam. Ya contohnya Mbak Lia. Mamam soto iga. Nah, ngono kuwi lho dadi nek keweke ketok wanitane ngono lho. Yo, Ras. Ji, ro, lu. Mamam soto iga. Wis karaktere pancen kaya ngono kuwi wis ben-ben heeh. Terus bar kuwi piye? Karo kabeh jangan. Kowe ngerti basa apa ora ta? Karo kambek iki padha. Kuwi kata penghubung padha karo dan. Karo dingge kambek ya dingge. Karo kambek. Ras, Nggih. pilihan salah siji. Milih karo apa milih kambek aja dicampur. Oh iya. Paham? Ya. Ayo kok ngarep saiki, yo. Nano. Mamam soto iga. Anu karo kambek. Kok nekat to bocah iki? Demo yen karo-karo tok yen kambek-kambek tok. Maksa dibaleni neh ora. Ayo, milih sing ndi awakmu? Anu kambek mawon, Pak. Oh iya, berarti karone ditinggal ya. Insyaallah. Ukur parikane insyaallah barang ora. Iya kok. Baleni kok ngarep. Ayo sing apik. Ayo. Mamam soto iga. Terus piye? Karo kambek. Karo kambek. Jangan lupa kerupuknya. Terus piye? 1, 2, 3. Sayang semuanya. Wah, ngapunten bapak-bapak ibu-ibu iki obate keri, Pak. Kok iso teko kon diamini? 1, 2, 3. Diamini, Pak. Diamini. Ora sudi ngamini. Ukur mamam soto iga. Karo kambek. Oh, alah. Ngono njaluk diamini. Lek amin kula kudu beda. Piye? Amin. Allahumma amin. Ser. Oh, amin kok ngangge ser-ser barang. Wah, lah iki bahaya iki. Iki kudu disontekne sik sesuk iki. Wah. Sontek kabeh, Pak. Ora, ngawut. Yo Ken, kowe urung dhewe lho Ken. Ayo. Allahumma. Parikane sik. Iki yo ketularan iki ora. Mangan. Sing apik, ayo. Apik, Pak. Mangan cecak. Mangan cecak karo kambek. Jeneng gitu yang cecak to, Pak? Jeneng gitu yang cecak. Moh. Wah, kaya ora nek panganan cecak dipangan to. Mangan cecak Terus? ning sanding sumur. Heeh.
warga Gunung Botak. Mugi-mugi panjang umur. Allahumma amin. Ngono lho apik. Muga-muga warga Gunung Botak panjang umur. Lah ya jak ado-ado karo kambek. Karo kambek. Yo jineman, ayo. Loh, kok jineman pripun to, Pak? Oh, sorry. Panas udan. Udan panas aling-aling. Niki jaranan apa mboten, Pak? Jaranan apa mboten? Nyuwun prisa penonton. Ayo. Jaranan apa mboten? Saya tak kurang jelas sih mau. Para penonton, niken jaranan mboten? Jaranan setuju? Nah, setuju wae kari delok ayo. Wah melu urunan yo ngawut ae ora. Ah, kaya ning Nganjuk kae lho. Ayo ta. Nah. Panas udan aling-aling. Sampun siap, Pak? Bismillah. Niki waktune tasik wonten nggih, Pak? Eneng kowe nganti jam 5 iki jatahe, Tang. Lah. Ojo cah cilik kok nangis. tenan iki wisan. Wah, wis. Oh alah, mesti eyang rawuh eyang. Wah, wis. Duh. Eyang. Kula nuwun eyang. Aduh. Kaya sinden klebon orong-orong lho. Eyang sinten sing rawuh niki? Mbok aja ngukur kuwi, ngukur ndok lho.
Ora pareng. Daleme pundi? Yang saking pundi? Yang saking pundi niki? Aku saking kene. Oh, saking Gunung Botak mriki. Nun? Nggih ngapunten ampun galak-galak to, Yang. Kula mboten krungu, Yang. Nun sewu, nun sewu. Naminipun sinten, Yang? Eyang. Yang sinten? Eyang Putri. Oh, Eyang Putri. Saya si Putri nika nggih. Nggih. Sopo kuwi? Kula dalang saya pun tadi, Yang. Ngapunten nggih. Cahya Kuntadi. Nggih. Apik ora dalanganmu? Nun? Dalanganmu apik apa ora? Kula mboten saged ngarani sing ngertos niku sing mirsani niku. Mosok kula ngarani awak kula dhewe. Nggih. Kok mlebet wonten sariranipun niken ten apa, Yang? Aku pengen pizza. Tak kono kokne. Lagi iki prewangan kok mangan pizza. Aku pengen pizza mbek boba. Mbok aja boba. Bubuk lho. Ngapunten Yang, kula suwun panjenengan enggal jengkar saking Aku pengen pizza karo boba kok kenyang kok. Teng mriki le pados niku teng pundi? Niki pun jam 1 sedaya pun tutup ngoten. Ya wis lek ngono aku ijolono dhuwit ae. Tak tuku dhewe. Oh, lah iki bae Eyang ya mata duwiten to Yang sampean. Ngersake pinten? Ngersake pinten? Murahe kene opo ora enek. Sing jenenge sis ndi sis? Loh, niku sponsor lho Yang, menika sponsor. Ampun ngoten nggih. Niku pernah kakang kula niku Om Sis niku nggih, nggih. Ngersakaken pinten to? Pun Biasane pizza regane 100.000, bobane 50.000. Lek dijumlah 200.000. Oh, bae Eyang ya gemplo. Wong 150 kok iso 200 lho. Urung tuku bise goblok. Iya cerat ya. Nyanya rasa nyuwun karo Kang Sis, rasa nyuwun karo anu Pak Kasih. Iki aku dadi tenanan. Nggih, dadi karepmu ora karepmu. Nya rene delak karo Pak Dalang mriki Yang mriki. Dan mriki berangkang mriki. Ngapunten nggih Yang, ampun duka nggih Yang nggih. Bar niki jengkar nggih saking angganipun niken nggih. Nggih Yang nggih. Insyaallah. Wah, nggih, amin. Wah, Yang bar kerokan to iki abang-abang. Ki ngono tato. Nggih. Ngesake pinten, Pak? 200. 200 kena 1 juta kena. Kok nambah-nambah terus kuwi. 200 nggih. Nggo niki 200. Ikhlas ora? Ikhlas lahir batin. Lek ra ikhlas 300 saya gak apa-apa. Ikhlas iki ikhlas. Lek ora ikhlas saya akeh kok. Nggo niki 200 to. Iki 100. Manghitung riyen Yang niki pinten? 100. Nah, niki pinten? 100. 100 kali 100 pinten? 200. Lah nggih 200 nggo. Tapi iki mung sak lembar. Iki Iki mung sak lembar, butuhku 2 lembar. Jenengan pripun to? Niki pinten? Berarti 400. Kok mundak-mundak pripun? Butuhku 2 lembar, Pak. Ya niki 200. Nggih. Nggih. Mangampi. Nggih. Ya. Alhamdulillah wis mari berarti ora butuh dhuwit wisan. Pak, Apa? niki kula wae dititipi kalih Eyang. Eyang Dikengken sapa? numbasne pizza kalih boba. Oh, Lah, Eyang. kamangka niku teng Kediri niku pizza niku 150, Pak. Nggih. Bobane 50.000. Diweling karo Eyang mau. Nggih, diweling kalih Eyange niku wau dikengken numbasne boba kalih pizza. Ya pancen Mengke Eyang. mboten dipinangkani Pak, mengke dadi Pak teng jenengan Pak. Saestu Pak. Oh iya pancen Eyangmu sambar gelap kok kuwi ora. Nyo, kena Eyangmu ah. Niki kagem Eyang Pak, saestu Pak. Oh, Ya tenang. Allah Pak, matur suwun nggih Pak, nggih mugi-mugi panjenengan panjang Asal umur. petne ngendi? Teng mriki Pak. Tak selepetne kene nek ngono. Pun kula saged nylempitne dhewe. Matur suwun nggih Pak nggih. Sami-sami. Niki saestu ikhlas Pak. Lahir batin karo anakku karo kowe. Pak Cahyo niku lek pokoke lek enek bocah cilik niku blater. Sampeyan kok ya disangoni kok ya. Ya ora mau cah cilik sing gedhe tak sangoni ya. Oh nggih, siap. Niki mengke nggih disangoni lho Pak.
Sapa? Sing ndi? Niku. Anak-anak. Sangoni kabeh. Nggih. Lah aku sida merongos no aku ora. Kabeh kok nyangoni ora. Natyan wadon sarwe. Wus. Ah. Barat. Ah. Hey hai ha hey oh ya. Hey hey ho oh hey hai ha ho hey hai ha oh ya. Hi ha oh ya. Oh. Paman apa baretane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine den aniaya sutuk cocok prapteng kikir sukmanya ilang raga karingan lintre wait ladalah Mas Miber panonku pating kalepyur durung sanggonku ngiyet dalem saka negara Pasir Gumelar kepapak ana wanara kusika seta tegese kethek putih mabak marang lakuku yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa kang dadi kekasihmu wanara tambuh marang aku aranku Raden Anoman ya Senggana Rama Ndayapati mung sak derajat munyuk jenenge pirang tublas bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbak nyerang Jatyangaran ngaku sapa kang dadi cetundhuking laku tampa marang aku kekesete Gustiku Prabu Darposura nguri saka negara Pasir Gumelar pangkatku temenggung jenengku temenggung Sudirgapati pancen kapranyata sumedya laku marep menyang endi kowe Anoman ya pancen bener kowe sing tak goleki apa bener kowe uga arep boyong Kyai Semar Badranaya saka Padukuhan Karangkadempel ya pancen kapranyata yen aku arep boyong Kyai Semar kowe arep ngopo Kyai Semar Badranaya kang dadi titising Bathara Ismaya bakal tak boyong kundur marang negara Pancawati karana negara Pancawati ing Ripalungguhan samengko lagi ke taman pagebluk Mayangkara awising buga kelawan wastra ibarate warga kawula agung kang mapan ana ing negara Pancawati isuk lara sore mati sore lara isuk tumekaning pralaya Anoman ana paran kabeh sing dadi kekarepanmu mau modho karep nunggal karep karo kekarepane Ratu Gustiku ya kuwi Prabu Darposura saka negara Pasir Gumelar maknane piye maknane Ratu Gustiku Prabu Darposura saka negara Pasir Gumelar kuwi putra siswane
ya kuwi Panembahan Begawan Durna saka Pratapan Sukalima.